Saiki ora esuk, ora awan, ra sore, udan terus. Lah iya bos, saiki sing jenenge rendeng gandok kaya bos saiki. Walah, rendeng gandok. Ah iya. Sopo iki telepon? Bismillah rezeki. Halo bos, pripun? Kayumu jati wingi kae to. Lah kek kon piro, Bos? 6 yuta. Waduh bos. Kayune sampean iki gur 4 wit lho, Bos. Lah iya to, gek sing 2 wit wek krewek kae. Lah nek ngasih krewek tekan dhuwur rak ya padha karo aku gur tuku glodokan tawon to, Bos. Wani gorong 1,5 juta, Bos. Gek badhe saka ngendi to, Bos? Sampean ya reti dhewe. Saiki tenaga tebang larang tenan, Bos. Gek madange wis saiki nek ora sego padang iki ora doyan. Gek isih nukokke rokok barang aku ki. Gek padahal rokoke ngarani rokok HS, Bos. Lah iya tenaga tebangku ki nek rokoke ora istimewa ora gelem. Gek saiki uso mudan. Kan ya wong nyambut gawe ora maksimal to, Bos. Padha karo gur mbayari wong EOPA aku ki. Ngene wae, Bos. Tak tambah 200 piye? Kuwi wae gur serono ben awake dhewe seduluran iki tetep awet ngono lho, Bos. Nek gelem duwite tak terne ngidul, Bos. Oke siap, Bos. Iki langsung tak terne, Bos. Nggih, suwun-suwun, Bos.